Kuto muda ing paranggu barjo Prabu Jungkung Maradeya gandrung-gandrung kapirangu mring mustikaning Dyah Pantara Dewara Srikandi katon ing padhaning netra datan ical kakedhepake sasat agrah tonen sangata dadi boyo pangopo
durung bisa kelakon dina iki. Mengko mesti bakal kelakon jungko margeo. Kakang Patih Jaya Sudarga Marapada Marasepa. Saking keng taranggono kang sumiwi ong waroto tanpa selot waroto tanpa selok ya sang nata mudhot jagat wasisaning Bathara nganti kaya nglali purwaduk sina anggonku keduga gandrung-gandrung satemah uyung kaya wong bambung lakune kaya nganti turut nglurung. He Kakang Patih Jaya Sudarga. Injih Sinuwun. Adoh ndak awe cedhak hanggung ndak raketake merogake jeneng ingsun bakal tanya marang sira apa baya sira wis mangerteni gatining sedya dening wektu dina iki sira ndak awe supaya marak ana ing ngersaning sun Kakang. Duh Sinuwun, andadosaken kagiyating manah kula. Punapa to darunanipun dene paduka kepareng animbali abdi paduka pun Patih Jaya Sudarga. Dadi kowe kaget tur ora ngerti wigatine. Leres. Apik banget Patih kaya kowe kuwi. Terus pigunane apa? Negoreng parang Gubarjo paring kekucah marang jeneng sira minangka abdining negara. Sing kowe kuwi kalungguhanmu tinimbang kanca-kancamu kuwi. Kowe kelebu dhuwur dhewe ing sak ngisoring Nalendra kowe kuwi Patih Warangka Nata Nendramanti. Kudune kowe bisa waskita senajan jeneng ingsun durung paring dawuh wis bisa maca. Apa to sababe sira ndak timbali lah kok ora mudeng? Terus aku mblonjo kowe pirang-pirang taun iki gunane apa, Ro? Eh, Sinuwun. Nuwun gunging samudra pangaksami. Ayo wis ora dadi apa, wong jeneng wong ora ngerti adikapakne. Abdiku kang kinasih. Abdiku wong bagus sakloron hancuring lan klantang mimis. Wonten tinggal kang misipun klantang mimis Sinuwun. Yo, aku ki seneng angger krungu tembungmu. Krungu suaramu kuwi aku seneng. Mula aku kuwi angger adoh saka kowe genep sedina ngono rumangsaku kangenku ora jamak-jamak. Waduh Sinuwun ampun malembono katus ngaten kawula lanon. Sak nyatane ngono, kowe kuwi bocah bagus ora sombong tur seneng nyelengi. Waduh. Mari mulai atus pundi mriku? Seneng nyelengi. Di awake dhewe bagus, Di. Bagus awake dhewe. Lho, kowe iki bagus rumangsamu apa ora bagus apa piye? Oh matur nggih. Ayo tumraping ratu Gustimu sira iku pancen raksaksa kang jatmika. Samengko maragake jeneng ingsun bakal mitrang marang sira bancuring. Duk rikala semana ingsun wis nandukake nawala marang praja Pancala Raja kang surasane ingsun bakal bone-bone njangat jejawah sore. Kang supaya aku bisa mboyongi Wara Sri Kandi bakal tak lungguhake ing sisisih kiwaku. Minangka dadi Patneswara ya Prameswari Maharaning Praja Parang Gubarjo. Suprandene niat kang becik mau nurati nampa becik
nanging kosok baline penglamarku ditampik jebul deston uriping jungkung Mardiyo. Aku iki dadi ratu kurang aku apa coba? Titiken. Duh, sinuwun. Kepalempun kelantang imes badhe matur wonten ngarsa paduka. Ya. Menawi panglamar paduka menika dipun tampik, nggih sampun. Duh. Kusik to. Kusik. Kowe kandha yen to penglamarku ditampik ya wis ngono tok. Mekaten sinuwun. Ya. Wonten ing jagat menika mboten namung wanodya ingkang sesilih Dewi Wara Sri Kandhi ra ngaten. Karepmu ngono. Jagat mboten sak piyaring godhong kelor. Paduka menika jejering Nalendra ingkang sugih kawicaksanan. Berbudi bawa laksana. Emaniman sangat maning mangkini pun paduka gebak perang wonten ing negari Pancala Radya. Temah andadosaken para kawula padha bosah basah anak ditinggal bapake mergo perang. Menapa paduka mboten mesaken dening para kawula ing Parang Gubarjo sinuwun? Pancuring. Yen ngono, miturut panemumu aku iki mbok kon seleh marang kekarepanku. Terus sing mbok dumok, sing mbok tuding, pantes minangka dadi Prameswari Nata ing Parang Gubarjo kuwi putri ngendi? Rumangsamu. Terus ngendi? Ta upamane ana putrine Nalendra endang saka pertapan lan mantasaning widodari sing pantes dine jeran lan jeneng ingsun kuwi sapa? Waduh sinuwun, manawi paduka menika mboten namung Prameswari ingkang anggahe putri saking Pancala Radya. Ha inggih pun widodari kemawon kawula non. Wong tresna kuwi ora kena dipeksa dening aliyan. Seneng tumraping bancuring durung mesti jungkung Mardiya padha karo kang mbok rasakake. Yen aku nganti-nganti kukuting jaman bakal tak lakoni mbuh apa pitukane sauger jungkung Mardiya bisa mengku Wara Sri Kandhi. Tantang mimis. Kau lorok-lorok wonten dawuh. Yen kowe piye? Apa kowe padha karo si bancuring penemumu? Mangga rumiyin sinuwun kelantan mimis menika kula. Lho, kowe to? Nggih. Wis ganti to? Mboten. Nggih, oh. Kula nggih. Nami kula pun kelantan mimis. Menika adhi kula pun klabang saluring kawula. Oh, ngono. Ana nggih. Kowe ora ngabari mau-mau. Aku badhe nganti kleru bola bali. Nggih, badhe matur ajrih kula sinuwun. Klabang suring. Nggih, kula wonten dawuh. Kowe ketoke ketutupan aku, matur. Apa penemu? Nggih sinuwun. Menawi ta kula non. Mboten sarujuk kalep kiraka. Kula Kakang. Sinten kok kelantang wis? Bagus. Pawadanmu. Awit paduka menika cecering Nalendra kung pinathara. Sampun sak mestinipun dawaken katresnan tening salah satunggaling putri. Paduka menika anggadhahi prajurit 20.000. Sama sedipun menawi topo duka gegempur paprangan. Kula syoga ing gati sawek ing kiri. Bagus. Pramila sinuwun. Wis sing tak karepake. Ha nggih, pramila sinuwun. Cinta menika, cinta piye kang kuwi parang tresnan menika. Ijo, ijo. Kedah dipun perjuangaken. Lah, ngaten sinuwun. Lah, bemu kuwi apa matur ucap. Katresnan kudu ditoyi kanthi cara apa wae karepmu rak. Nggih, leres. Ngono kuwi sing jujur. Latihan pecahing dodho utaing Yudhira mekaten sinuwun. Sinuwun, menika namung lamis dipun toyi napa? Wong kula kemawon sambung katresnan sampun 7 taun nggih pun ucul. Duwe lelakon kaya ngono barang to kowe kuwi. Ha nggih, nek mekaten ingkang dados lelampahan kula duk nalika semana. Ten, ae sak menika nggih sampun nuju prana wonten sak tunggaling wanodya kawula non. Yo, bakune ngene. Patih Jaya Sudarga
Klabang curing opo dene klantang mimis. Wong penting bae kang ngajak. Aku ora bakal mundur saka pitutur. Amun durung bisa kakon opo kang dadi setyaku. Mula dina samengko ingsun wis nganggit wujuding Kintoko. Iki mung kinarya lantaran. Tegese Kintoko mau bisa piguna bisa ora. Sira kabeh padha ngretna wadya bala saenek ing wadya baling parang Gubarjo. Saben wong lanang kudu nyandak gegaman. Saperlu tumuju ana ing praja Pancala. Ora teges luruk. Ing mengkene nawala konjuka marang Nalindra ing Pancala. Lamun bondo kalane ora gelem keduka nglungake wara Sri Kandi. Gempur praja Pancala. Pundhak bedamaning katon. Dipya kertarteng budayot. Anggung nak itya sing dasih ut. Marake siyaka ing jureng